Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Pon 12 Maret 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer aja ngapusi, aja ngapusi. Para adi yuswa, janji tinggal janji. Tembung punika asring kapireng nalika manggihi janji ingkang laha. Janji mila asring kapireng ing lampah kita. Janjinipun para calon nanging kadangkala kasupekaken nalika sampun nyepeng kalenggahan. Kamangka janji kedah dipun tetepi, dipun wujudaken. Bangsa Israel ingkang sawet gegsang wonten ing manca negari minangka bangsa ingkang kajajah dening bangsa Babel, tamtu nggadhahi pengajeng-ajeng kepingin uwal saking pangawulan Babel, kepingin ngraosaken gesang malih minangka bangsa ingkang merdeka. Bab punika dipun sarujuki dening Nabi Hanaya, malah kepara meca bilih pangawulan punika namung sawetawis taun kemawon. Tamtu pamecanipun Nabi Hanaya mbingahaken bangsa Israel. Nanging Gusti Allah lumantar Yeremia ngemutaken bilih pamecanipun Nabi Hanaya mboten jumbuh kalian pangandikanipun Gusti. Bab punika ketingal ing Yeremia 28 ayat 11. Nabi Yeremia banjur ngendika marang Nabi Hanaya, "He Hanaya, mara rungokno. Kowe ora diutus dening Sang Hyang, malah kowe ndadekake bangsa iku ngandel marang duracara." Para adi yuswa, maringi pengajeng-ajeng ingkang sae punika sae. Nanging nalika pengajeng-ajeng punika kaparingaken kanthi ngasta kawibawaning pangandikanipun Gusti, kamangka Gusti Allah mboten nate paring pangandika kados ingkang dipun aturaken. Mila sabda ingkang dipun aturaken saged kawastanan palsu utawi ngapusi. Menawi pangandikanipun Allah namung kanggih srana mujudaken kepentinganipun pribadi, tamtu badhe nglaha. Milanipun monggo samiya gesang kanthi raos jujur, ora ngapusi lan boten ngagem pangandikanipun Gusti namung kanggih mujudaken kepentingan pribadi. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut amri kawula jujur ing sedaya pangandika lan boten ngagem pangandika paduka minangka pangandika ingkang badhe ngleresaken kepentingan pribadi. Paduka ingkang berkahi kawula, paduka ugi ingkang berkahi para adi yuswa ing pundiya papan lan anak putu kawula. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang maringi berkah satemah para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa binerkahan dening paduka. Mirunggan kalo pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit kasih ibu. Kawula pitados paduka ingkang badhe tansah ngagem menapa lan sinten kemawon madema Ibu Indrayati ing Solo menika ingkang nampi wetahing bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken brayat saking Bapak Agus Rianto ing wilayah 8, Ibu Eva, Nanda lan Danti ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing RST. Mekaten ugi para putranipun pinisepuh Sih Pirena Mursito Adi inggih punika Gefri lan Nema ingkang ugi nembe nandhang sakit wonten ing RST. Monggo Gusti
Paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, satemah sederek kawula punika enggal nampi wetahing bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti, warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo, GKJ Semarang Barat ingkang ugi nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malah kepara wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Sutitah wonten ing Prambanan. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Prambanan kawula masrahaken Bapak Trianto. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdawa. Kawula pasrahaken Ibu Gianti ing GKJ Gantiwarna. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi, Ibu Sunarni ing GKJ Purbo. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.